Banter iku. Cecak. Cecak kumbu banter ya, Mas? Sembuh. Cecak kumbu. Iku manuk apa aja? Jenisnya kan manuk kolibri ya iki. Sejenis apa ya? Kolibri kok nang ngene kok. Sejenis apa jenenge? Manuk ontel ora ya? Yang kayak ontel biasanya anu, loponan ini. Nak klopo? Berarti cucuke kuat iki. Aku sing malah pengen suarane durung to. Luru nah. Kecekel. Napa? YouTube kaca. Oh. Iki nek on klopo ta nek ontel? Ora manuk kene ya? Ora manuk kene, Mas? Ini agak sekolah kan. Bisa ada. Ora non pasar lho. Hah? Ora non pasar lho. Pasar. Weh, ora manuk kene. Kira keling-keling ngono kan. Cecak kumbu. Ya itu tak kumbu. Cecak kumbu biasa hidup di Endi ra ana tulisane kok. banyak tempat. Nah. Burung ini termasuk aneh.